Sambut artis LGS ada Brita Octavia. Bersama LGS Dangdut Campur Sari Menak Bro. Bikin isi hati opo tresno iki siji tetepandang ku mikir nang sidekku ate tresno bakal api kekeh. Yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah janji iloku tetes tenan kurangku sepurane jen anane ngene titip rogoku titip rasa tresnoku senang iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku suwon ngancani suwon samponya sini menangin kanan sing tak liwati citra ning ati Gusti pemareni Octavia Langen kita Surabaya. Yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah janji iloku netes tenan kurangku sepurane jen anane iya Put